Mbak. Soalnya. Loh, ini suka tak kayak gini nih. Suka tak mau kayak gini loh, Wi. Kayak kena gondolmu. Lagi aku balik ngarit. Kau selera panas-panas, dia malah balik mancing. Lagi nyair apa kowe? Nyair apa? Luwe lho aku. Ya wis, tak jikone madang kok piye? Ya ndang ngono. Ah, ya wis jago kene. Ndang. Untuk iwak sitok aku muran. Wis kene mau naruh kono lah. Kene mau naruh wae. Apa kene nunit kono? Apa doyan cacah iki? Doyan. Wis ndang jimukne aku madang. Gak. Mau jaran mau jimukne. Aku kuwesel malah mending kan jukone aku sego. Lah ya males timen. Aku balik mancingnya yo kesel kok. Iki kayak tarik ngono lho iki, dekekne kono lho kok dekekne nggon kene ngalang-alangi wong lho. Ngalang-alangi. Apa lho? Aku cek mambu amis kabeh. Ndang kono lho. Wong lanang kok senenge ngongkon tok. Diangkat ngono lho. Ngarit iso dekekne nggon kene lho, aneh iki. Pakane sisan lho. Lah tahan nggo ngopo? Aku wis ngaret. Lah aku ki amis lho. Amis yo rasa mancing. Turu dolanan HP. Wes menika enggak usah balik wae. Tak gawane bantal karo selimut wis ron mangkat-mangkat. Neng ndi? Mancing meneh, kono enggak usah balik. Wah, aku balik ki luwe kok. Aneh malah mbok kon mangkat meneh lho. Lah kok ora nggo dhuwit nggo tuku ning pasar kono. Lah kok tak tuku barang boros. Pakane sisan lho kuwi. Yo, wong lanang kurang penak piye? Dek iki jane titisan kondi kae iki. Aku lho wis masak, momong, ya gelem ngarit. Ngene kok dipaido. Apa titisane nyeblorong ya? Wong lanang kok kewenye. Semupakan itu sekutini. Wes. Kae, delokne apa ora? Iya. Ya wis, arep adus. Tak kongkon Dang. Ngongkon meneh. Kowe lo nyayur gak enak lho nih. Mosok kepingin mur nyayur ontong ae lho. Iki lho mumpung enek iwak iki lho bedet ono iwake. Dang. Gah. Enggak to lah. Tanu ngopo? Kok wesel aku balik mancing. Balik mancing lho gondogrok nongkrong lah iki balik ngarit lho. Bayar ngomong sih yo. Bedet ta?